olahraga kalau nggak motor. Ayo, gaskan. Anu iki wong apa kon tanduri nek iso iki malah anu luwih anggone jadi sawahe matane iki ngono ibu ya arep pedot ya kerja lho Pak Dut kerja lho kae apa-apa sing pene anak iya bojone omah lemah-lemah ya ngopeni gedean iya hei udah nyampe ini saya iki apa isine iki ontok. Eh, Muyo? Iya, Muyo. Maaf, enggak sini, Muyo. Oke, Besti, wis nyampe nenggone langgananku, guys. Yo, langsung cep jus, dijajal sik pentole. Aku mangan pentolmu lho, iki. Biasane tahu. Hah? Yo, wis tahu iki lho. Iya, iki tahu iki. Aku 14. Apa? Podho kabeh ra apa sembarang. Los, tak ngekei wong tandur kelengsane. Oke, guys, yuk. Sebenarnya nak cuci okey toh, jangan merah kayu lah. Kurang perang tidak perai kok pun. Wah suge yang ini kira butuh hanuk ya. Kira butuh apa? Kira butuh duit, kira butuh. Mana tu ya? Barang. Penting kape, pas jualan. Okey mana? Piro. Labi mu perayu mangan. Lah yo. Nah, aku gak aku. Rugi nek nganu guys sauna. Malah gak ada bagi pentol kayak pada itu. Iki adahmu. Yo apa ki? Adahmu kok yo apa ki? Mah kok cukup wis mah kok cilik ta. Oke, Besti. Kamu gede. Jaluk kotak. Menjalur berapa? 10 Pak. Pangan. Rasa dihitung bener sih. Pira, aku tak emplok loro lagi. Nangan-nangan tok Mas, nangan. Ya Allah, jelek ya baku pendol sugih 1000 entuk loro itu kan. Enggak, tapi akeh kok. Iya. Akeh piye? Masih nek ngedol kadang akeh ya. Oke. Gue hitungin lo ya. Oke. Aku gak hitung, kita ulu. Langsung kita makan. Taruh unit ya guys, enak pura. Yeah. Langganan gue. Anu, nek ulu sambel nih. Tuh sampai di stok. Nenek balen nih. Hmm. Balen nih. Sampai di sini. Ya. Cocok untuk pada kos. Hmm. Kita kakak neng kono kita. Hei mbak. Kakak ini kena? Kakak dimangir. Oh ini mangir, di sini kena? Ada. Dibagi dua. Oh gitu guys. KKN guys, usumnya KKN. Apa? Di desa Banci. Kan nenek tau di desa Penari, di desa Banci. Iya. Oke, teman-teman Manohara, nanti dulu ya. Nanti lagi. Terus. Sampai beli kental. Iya. Ini niki lho bocah. Bocah nek sekolah ini kan, bune wangi-wangi. Iya. Bakule bingung, Dul. Bakule bingung, kan. Delok. Itu lho. Ya. Padahal kok anak sing kerembuk-kerembuk ngono. Wei, biasane 3000 dol mahal 5000 loro. Biasane 3000 didol 5000 piye to ki? Oh, ben dadi. Yo gak kowe. Pas sing tuku pecah-pecah bocah blituk iya ae. Sinyale balik ora apa-apa? Hah? Oh, yo liane balik. Yo ya ya ya, ndang ndang. Tak talan to. Kok talan balik. Cek gak duit ndang balik. Bantore lo numakal bantore. Jadi enggak duit-duit kembali. Iya. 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 Masak sih kan. Kamu ini masak duit tuh, Dok. Omahmu di itu. Samarinda. Aduh men. Aduh. Samarinda. Lah ning kene melu wong iki. Samarindu jenenge. Oh, Samarindu. Seperti aku sama mantan. Curhat yo. Ora. Curhat. Katanya di negara mana ya? Oh, ini itu.
Iki ndok kecil iki ndok cecek apa beta? Ndok bakule. Colong gelatulan. Katak-katak lu. Aku cara kakak ini paling gila iso paling. Ya sok. Mimpi ya. Enggak kuliah kan kakakan. Oh iya. Ajret. Kuliah lu langsung. Nggih. Ning kono ya. Kuliah subuh. Heh. Bapak De. Woi mentang ngecerot ing ngono ae. Oh iya. Ngotot dhewe ta Mas. Ini tak cerot nih. Motor sopo? Nanti pendok aku sentak lo guys. Hah? Nah iya. Masuk grogi tinggal di capu-capu-capu. Grogi meteng. Kok dina meteng karo sapa? Karo kowe. Iku kok karo aku lho. Ini kita diwehi ngene iki gambar iki engko. Apa? Mas buat kabar aku kok satu kok ora guys. Berarti. Kurang ini kita lo guys 5000. Heeh. 5000 saiki. Kurang ini cak lo 5000 ya ndak suki to. Gak kei banyu iku te. Kayak nek rekomend nang desa gimana tuh? Mari Mas rekomendnya. Es Manado ku apa? Manado kan wis pake. Wis dang ayo aku ae lah. Ngomong ae. Ngomong ae berber iki. Engko do tak cuci do. Tak kuwut kuwi ngono enek ireng-ireng iki lho, Dok. Weh, kaya mbut nih. Selesai. Cah kuwi lho, goblok kuwi. Pisane apa? Lah nganu lho kayak semut lho kayak. Kukut to? Kukut. Hore, hari ini kukut bakulnya. Kukut tenan kok. Kukut wis entek wis jane nek. Oh, disene nek. Kok bojone kok nyusul engko. Nggih. Bisa Bapak Dewan. Ini tak sane. Es iki es apa? Es batu. Oh, es batu, guys. Tak kira es mineral batu ngono iki gak dibake. Kristal. Iki kita digaya YouTube channel. Iya dong. Waduh. Kamu enggak tahu ya YouTube saya? Ya ampun, ya ampun, ya ampun. Kamu enggak tahu ya YouTube saya? Manohara Official. Duh, piye to mbak-mbak iki? Eh, maksudnya enggak kenal mbak. Ketinggalan zaman, mbak. Zaman. Enggak marah gitu, Mas. Bakul ibadahnya diamput. Nangkut pun. Oke, iya. Nah, Mas. Ayo, Mas. Nah, Mas. Mas. Kesabaran setipis tisu. Iya, harus kesabaran sama ODGJ satu ini. Kene tak nganu ne. Di, adamu, tak wangi. Kita gede kita. Aduh, gede. Oke, guys. Oke, kosek, kosek aja terus. Apa toh durasi? Mana lu? Durasi ae. Entar butuh durasi panjang. Wah. Kita ber ngombe iki lek. Subscribe dulu, di-subscribe sing. Ya do harus di-subscribe dulu dong. Jadi kan ada dhewe nggawe proker kontak Mbak ya. Proker. Apa nek? Nek cah kakak nek waleh. Kan liburan. Oh ngono. Enggak mau, enggak mau, enggak mau. Dia kan tamu. Dia mangir tapi enggak mau nanti kalau gue di geng-beng gimana? Apa itu? Mbah ngene. Teganteng ganteng mbak temanku. Masak ta? Iya. Wes mbokmu ngono lho mbak iki. Wes engko sidane. Ya enggak apa-apa wong aku lho. Aku masih apa ke jenenge janda, mumpung janda mikir. Janda. Aku mumpung janda kan enggak apa-apa. Lotos ora iki? Enggak ya. Empat, baru empat ini. Lima. Gila ikat mah ngantuk juga sih. Kan suaranya ngantuk. Menang. Hari ini kegiatannya apa anak-anak? Ini baru pembukaan. Oh baru pembukaan. Oh baru dibuka, belum diapa-apain. Aduh kasihan. Engko tak warai ya anak-anak. Moro negoniku. Anak kakak nanti anu ya apa jenenge
nek pengen pinter marangane Mbak Manohara ya. Engko tak warai pakai gaun malam. Iya. Maksudnya gaun malam ya jilbaban apa-apa sak karepmu. Oh, ngono. Wes guys ya. Oke. Aku pindani. Ma. Iya. Kok gak roto to? Delek to iki, sitoke gedhe, sitoke cilik iki regane ya padha. Ya, piye. Ning iku dhek kasek 1000. Iya to. Ya 4000. 2000 malah. 2000. Mbok korat-korat niki jenenge bakul apa wis. Tapi ya. Entek Mbak, tutup wis ngemrik. Ngalih Mbak, golek liyo, golek liyo. Kok terbalik. Iya, roto saset iki. Bocil telepon Mas. Barang tak dek, mae. Iya dek, dek remuk dek, kena gitu skincare dek. Aku atas lo mas. Bisa dah keringet dek dan tak atas. Allah ya Allah. Aku seperat begini. Terus dek cangkrek, kayak terus dek ya. Bocil di sini apa kau ini tak betul? Coy, hitung. Hitung biro. 6. Nah, ya. Baru wes ke. Wes akeh iki 6 ae kok. 8 wes. 8 guys. Wah, berarti loro kok. Eh, sendiri kok, Mbak. Ora bener. 14. 14. Lah, wes. Wes wingi lu gua kono pas tameng sik kono lho. Apa didernya dhisik kono lah. Eh. Maksud iki yo. Delivery order, Mas. Dilipeli-peli ini sapa? Emang ireng wae to. Dilepeli order iki piye to? Beli ne Mas. Terno ngono lho, terno. Bisa ta? Bisa Mbak diterne, Mbak? Iya, iya, tapi dilepeli. Delivery. Dilepeli order, Mbak. Delivery. 14. Iki logo iki sik iki lho. Es batu. Anasu 3. Jangkrik es batune ulung teko. Lho wonge. Eh, cepet. Iya toh, langsung naik pita langsung sipel cepet dong. Gerak ini antri ini loh. Gerak cepat bojomu ber mangku purel gini kek mangku ben sih. Terus ngelak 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 mbak e ngelak kalau gawane petek lho bojone itu toh. Lho iya toh gawane petek petek dak sih wawur anu mbak nge biyo. Aduh marah-marah Mbak, langsung teko-teko langsung di tak tak tak. Cah kakak ini kok HP-ne apik-apik ya, Apple-Apple, apa-apa. Kerjane apa kerjane? Kredit. Kredit. Ora-ora, Mbak. Ya. Yeah. Oh, nah, iya. Kira tau HP-ne lah apik-apik Apple-Apple. Yeah. Lah aku sih pekerja keras, HP-ku kur Oppo Reno ngono kuwi kok. Subscribe iya, Mbak. Makasih ya, Mbak. Hei, bar ke? Terus piye ngono? Apa ini Apple lah, wae ngono. Bayari. HP ini Apple lho. Terimane tipane HP ku obrot kuwi lho. Sayangno. Lho lho bapak di prasangan. Ngamuk dulu to langsung bojone terus dipetik iki to. Ruwet, ruwet. Piye to, Mas? Wong tuku kok ngadahi dhewe iki piye, Mas? Salahe. Potong. Iki mung mbok anu pira? Hei, lho, kena kowe ne. Sekai wong kena kowe kabeh tempat duti. Tapi kan coba sampe lho, Mbak. Jeng biyen ya awake sampe niki, Mbak. Ya. Biyen sekolah awake sak ngono. Iya ora sak. Ya lak aku jarimu cilik ngapusi. Bila rapi ke lo ngawur e kowe. Alah, alah. Iki nek gedhi panggah gedhi ae Pak Dut rasa. Rasa apa gitu jenenge? Lihat profil saya dulu. Alah alah moh. Kita lihat. Wonge gede panggah gede ae. Badannya besar. Anji. Anunya kecil. Untul. Apa ya? Ambil es pisan ya. Jadi ben kene sik. Benar. Piye to? Piye to lali to. Ya, lali to per. Piye to per, per. Ketumpangan barang lali. Opo? Bu. 13 lagi kan? 13 masak tau? Tak itu ngene-ngene baru ya kok berarti itu
Jiro lupat lima. Enam. Enam ngono ae, cuk. Pitu. Walu. Tongo. Sepuluh. Sebelas. Pipi lah. Kalau buri lah. Sebelas. Eh? Wes pas sebelas. Pas. Wes burung, wes ya. Wes. Yes. Ayo kita mari mendui. Pira, guys? 28 kali ini. Hmm. 28. Kira-kira nih. 5000 kali 28 enggak? Bacot cicak kuliah. Dompet. Oke. Okay. Ada asisten tenang aja. Pak gendut tak ikut dia. Kira. Ya. Bakul apa tisu bayi rai ke popo. Ora. Suun ya, makasih. Ojo anak-anak ya. Sudah makasih. Tapi mu Apple. Tapi mu Apple iPhone. Yeah. Iya ta. Kredit. Gua anterin nek mau kredit. Oke. Okay. Ya anak-anak dadah. Hati-hati, Bang. Oke, okay, sama-sama. Okay. Hey, hey, hey. Piye, guys? Sopo kowe? Sarini ning kono lho, Bae. Oh iya. Oh, lonte. Rene, Teh. Rene ya. Opo? Rene, guys. Bob. Rene kala sing tak ndure kono kala. Anjir, lari-lari, Bos. Lari, Bos. Lanang ora, wong dadak khusus. Khusus wong edak. Iki kita manas. Hari ini saling kono lho. Ya bener lho wayahe ngombe ni wedhus kok. Mati lho kan sari iki. Boleh kita ngomong rene, ngomong rene, Mak. Kita pasar ini. Kelas tu jek. Iye jale. Bangetan. Bagi malah mbok toteng. Oh ben oh. Rasane mau kubah-kubah ke jowo kuwi. Iye tok. Magle pangan iki. Ya, dalane kene lho, Mas. Paden. Ya. Paden, paden niate apik lho, guys. Kok iso lho kaya ngene iki lho. Ayo, Mbak. Rene Pak Pen. Rene Pak Pen. Iso. Iso pe. Rene sik, Rene sik. Yo, ya aku cak nyebut yo. Yo tanya, Mbak. Es, Mbak. Terima kasih. Ben Mbak. Yo, duwe caket-caket dikira nyalokne bupati opo piye ta? Mbak. Nangis sik, nangis sik. Terima kasih. Disukani wae. Terima kasih, Mbak.
Alhamdulillah. Eh, angklope kari yang ngono kono ya. Kira nyalone bupati kok angklop kosong. Angklop kosong. Wong buwa kok piye lho. Engko aku ya gelem ngedusi ning mriwi. Kurang pira, Mbak? Kurang pira? Kurang kali, Mbak. Eh, pras baturmu kok ora bawa iki? Oh, jaklah. Iki BTL angkai pangan awak dhewe. Yo, iki barokah aku rezekine tambah akeh. Ngebak orang. Terharu. Terhari. Baik terharu. Kulah gelas efek ngene lho ya. Sarini budak aku pengen. Nih, lar perang. Sarini budak tahun cale ya. Kan badok. Lah badok yang itu. Hop. Hop hop. Ayo jajal tandur. Sopo waduh nyebok-nyebok to. Nyebok-nyebok. Nih ya. Batur resik kok resik dhewe jere. Yo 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 yo. Kelempangan aku ya Allah. Ya Allah. Akhirnya aku malah nyebuk-nyebuk. Jago bupati. Yo. Loh. Gak keliru ta, Mbah? Piye, diuncalne gak beda. Ese mocok, Mas. Langsung dupe nek ngene, dupe nek ngono. Desel. Iya, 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 iya. Ki bretang wae gak ikhlas iki ora wae watuk kok ngene iki. Lah, lah. Lah, tak uncalne lah kok ditanggem nyeprot. Dupe dupe. Aku pulang dulu. Iya. Hop hop. Nah, ya toh. Ya stikpon neh. Lah lungu lo. Hop. Dikature cepat jere. Ayo, okay. Guys, makasih. Ya. Saya sudah menonton, aku tak pulang dulu okay, ya. Oke, cus. Kayak mulai piye iki nggih. Iya. Lan yo. Langsung tak cuci, guys. Niat iki ya apik lho nukone es wong-wong. Mang delok amplop ke. Ya delok amplop. Mang delok amplop. Sombene aku jago nganu ya, bupati ya. Yo ngisi sapa? Heh? Bupati tahun piro? 2050. 2050. Iyo sobe aku stowe. Wis gak sampe. Lah delok angel cepet pisan iki kok. Iki kene kok Pak. Oh, kena. Kena iki. Oke. Aduh. Ono lho, woe. Hei, hei. Iki kene dine. Hah? Iki kene dine. Hai, Jukni. Oh, mbek dipakani sik. Ruwet te. Gusuk sik kono. Iya. Sing tak ubah sik ya. Kamu bayar kamu bayar Mbak Umin. Ya guys, tak bawa besek guys. Oke, lanjut. Kan piye kok Mas? Bilik bilik nyapo. Sapa sing bilik bilik? Oh, anu Mbak Sari ini lebih matok kayak ngarit. Ya. Bau di makani mendol ni kalau. Oh makani mendol. Kau melu ber. Besok melu ngarit yuk. Besok melu sarin. Besok ngarit nengi. Besok enggak. Enggak cuman. Enggak ngarit pakani kakek. Oh yo wes. Yang suci ngain neng. Di ke? Nengi. Punak gong gurutan kau. Yo. Senang. Padahal dolan wi. Yo dolan to. Yo raja motoran. Gablokan. Gablokan dari mau lurus deh. Kak, kapan bincangan kau Mas Ferry? Aku jadi blog ya di
Iya. Wong blorotan aja delok wong piye. Ya wis. Oke, sudah.